arep data pitana. Suwuh iku werdine Sirna arep nenggih swasana tentrem data hangesti. Wondene pitana iku luhur. Sirna kang memala manani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya. Anenggih negari pundhita ingkang minangka purwakaning carita ingkang kaeka Wadidasa Purwa. Eka marang sawiji adiline dasa 10 Purwa marang wiwitan. Ing mangke datan kadi gumelaring nagari Ngastina inggih ing Gajahya ing Liman Benawi. Mila hawasta negari Ngastina mangku werdi ing nguni asaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa. Sinebat Gajahya Liman Benawi labet ing nguni tilas kedaton ing Dwi Pangga. Minangka bebukaning kandha labet ngupadya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sedasa. Nagari Ngastina ing nguni wenang sinebat bumi kencana awit wis kasusura prapting manca negara kang panjang punjung pasir wukir Lojinawi Gemah Pakarta Tata Turaharja. Panjang dawa pocapane arum mangambar kuncaran negara tansah dadi kembang kidunging bangsa manca karana wis kasusura dadi kedunging Longopatra. Dasar para warga prigelulah buga wastra trampil makarya ing baita ing daratan samudra lan akasa. Punjung luhur kawibawane ugering bebrayan tansah urip sesamadan daya dinayen. Sedaya tresna asih mring sesama sarta tansah ngluhurake jiwa martabating bangsa saindenging bawana. Pasir samudra negari kinembung segara sugih sungapan lan supitan. Dadya sarana sumbering pangupa buga uga dadya lajer pusering nakoda dagang layar. Ukir gunung Nuswara kuwi mahewahu pinangku gunung bebansingan. Telaga yang sendang-sendang dadya tuk sumbering toya Benawi. Toyane pinara-para angileni wana cangkrama sawah miyang pategalan. Allah tulus kang sarawa tinandur bumi subur pasiten mawur. Apa kang tinandur sempulur kang sinebar kababar. Satemah hambyet uwe nganti kaya manglung-manglung awit-witane. Gemah dadya tengara erjaning praja dumugi ning desa ngadisa minggahing paredèn lan pegunungan. Dalan gumlarek gelar warata kawimbuh mandam gumebyar pating kalencar. Pamulangan lan kesarasan wis ana ing sadhengah papan.